ndase. Tujune ra kotol kuwi ne. Tujune trimo otol ndase ra apa-apa. Nggih, saderengipun kula ngaturi pasugata, nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acok Pak? Nggih, ngaturaken sugeng rawuh kangge dumateng para tamu. Ya pokoke wis ngluhuri budaya ki endah yang dipeni pantes Kang Sida Mukti. Aduh, sing nonton yo wakih, boyo kerukun, anteng lungguh kabeh. Amin Allahumma amin. Ya muga-muga ingkang dipun witan dados putra ingkang saleh migunani tumraping menika negara bangsa agama lan nggih menika ingkang hampa dadi wonten kalodhangan sang punika. Amin. Dikudang sing apik besok dadi pegawe. Amin nggih. Aja trimo dadi pemain barongan pegawe wae. Trimo barongane akeh gampang pegawe. Pokoke nyambut gawe sesarengan kali keluarga nggih menika seni barong Wahyu Aji Jaya mijil saking Laladan Jogja ingkang dipun pangarsani nggih menika Bapak Sukir. Jogja tegesipun jujuk saja kidul desa kono wae. Ora apa-apa senajan mung kidul desa nanging dereng muri-uri kabudayan Jawi ingkang mapan wonten ing Laladan Kabupaten Demak Bintoro. Amin. Mugi-mugi gagas waras sehat sedaya ingkang sami hamil sami dipun paringi rezeki ingkang kathah nggih, berkah lan barokah melimpah ruah neti rae sing akeh tindakane ing Mekah. To tindakane ing Mekah. Lho kok piye aja darene aku li lho. Ana kerjane ben panas kene jero kok. Ayo tak kanca yo. Ayo selak panas jarene jero. Ayo dipun maring apa yo. Lagune sing penak sing sragenan yo.